Selamat malam Dik Niken. Selamat malam Om Dodo. Ya lama nggak jumpa. Lama nggak jumpa. Oh, rezeki. Alhamdulillah. Adus iki kok terusan. Mboten kula mboten adus sak suro niki. Dik Niken gimana Iya, sehat ya? Alhamdulillah aku sehat. Tambah cantik. Tambah ganteng. Ya Allah cantiknya. Ya Allah gantengnya. Gemesin deh. Gemesin juga. Kowe arep ora? Aku dah. Iya. Aduh ada Pak Dalang. Selamat malam Pak Selamat Dalang. malam, Mbak Niken. Derek pitepangan Pak Inggih. Dalang. Sehat selalu nggih Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Wah, Niken. hari ini tuh sangat ramai sekali Luar nggih Pak biasa, nggih. Grogol. Om Dodo ya. Oke, Dek Niken. Delok kae lo penontonnya lo akeh banget lo ya. Aja mentul-mentul Dek, keri Dek. Ya sampean ki gimana kabarnya gimana? Kabar gua baik-baik aja deh. Oh baik-baik aja. Katanya lu dari Jakarta. Iya, gue dapat kemarin penghargaan ya. Iya, alhamdulillah gue dapat Bagus, penghargaan tuh di Dek. Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nganter santet, Pak. Oh, santet piye to kowe iki? Aku le. Lah kowe pengen ta? Ya omong dhewe. Nang. Niken. Om Dodo. Dalem, Ya Dek Niken. ampun gimana ini? Temanku. Temanku. Iya. Iki main rong dino kondor awake dhewe iki. Kondor kaya Kita duwe. kan saking semangatnya Iya. sudah lama nggak ketemu kan jadi Betul. kapang hatiku Aku juga kapang sama kamu, Dek. Ih, kamu makin cantik loh, Dek. Terima kasih. Oh. Iya. Kamu juga makin gemesin, Dek. Terima kasih. Kamu pokoknya istimewa, Dek. Terima kasih. Nyapa kok malah nangis ya? Ora bayi tak bacok tenan. Wong kok renek romantis mbek wong wedok. Aku iki omong ngono, aku iki wis suwek. Lah kok Wis tuwek, suwek piye to Lah ya kowe wis iki? tuwek. Heeh. Terus selentak tapi. Lah sing mau karepno piye? Ya sing halus nak bar karo awakmu paling gak ya. Lho, Mas Komet ngono ganti. Orang-orang kayak gini tuh masa bisa dihalusin tuh ndak bisa. Enggak bisa. Lho, aku ya temen ini lho, Duk. Ndak, tapi kamu tadi sudah menghina sebagai seorang perempuan kayak gitu, ndak boleh. Lho, anu Bener, Pak. Iki luwih milih wong lanang timbang wong wedok. Padahal itu perjuangannya. Lah syukur. Lah syukur. Aku kan bercanda, maksudnya dagelan wis ngono kuwi lho, Dik. Oh, ndak boleh. Ndak boleh. Meskipun lelucon itu kamu tidak boleh menghina wanita. Sing menghina Karena wanita itu sudah mengandung selama 9 bulan 10 sasi. Ngerti ora? 10 hari. 9 bulan 10 sasi. 9 kan 10 hari. berarti 18 bulan. Sangang wulan 10 Dino. sasi. Lah iya lho, ya saurunge melahirkan mengandung ya enak, dadi ya Enake piye? Loh, Malah piye rong to? tahun. Buat kok sabar ya Dik Niken terae komet iku ngono kuwi saiki ora kaya Lah ya biyen. diomongi kok. Golek Nek rakyat. Dihina ngono para loro atiku. Waduh atine ceblok. Logor Dek, gak bahaya ta? Woi, ati. Lah ya rene terus moro rene. Iya ta becaki kok angel kandhane. Kaya. Dalu Dik menika Niken, teng nggih. Grogol, monggo disabar yen. Nggih. Banyak lho fan-fane jenengan. Alhamdulillah kula ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng dalu Bapak Ibu ingkang sampun lenggah sampun mirsani kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem panjenengan khususipun Bapak sapa jenenge? Pak Jalu. Bapak Jalu ingkang sampun lenggah teng mriko kalian Ibu. Bu Jalu. Nggih kula ngaturaken matur sembah nuwun mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah, Amin. turah-turah, Amin. ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sedaya saged nimbali wayang piyambak-piyambak, Amin. saged nimbali Niken Salindri. Sing dadi petani dongane apa? Dan sing dadi petani muga-muga ndang panen. Amin. Sing dadi guru. Sing dadi guru muga-muga akeh murite gek bayarane Sing dadi ndak. perangkat. Sing dadi pangkat muga-muga munggah Sing pangkate. dadi hansip linmas. Muga-muga akeh malinge.
Kok malah kemali. Kok iso teko dindi lho Kang sampean Sipan iso. menjaga keamanan. Ya, mudah-mudahan bisa melaksanakan tugas. Nggih, Siap. sebaik mungkin. Monggo Nduk, napa diparingi Nggih. napa niki tembange? Oh ya ini sudah sampun dalu. Iya Pak Niken. Ora Oke. jam. Niki katanya badhe niki langsung jenengan terbang Iya, lagi iya, ya. iya, habis ini terbang. Wah, luar biasa. Oh niki jadwale jan nyelempit tenan kok sing mriki niki bagiane rada nyelempit. Lho, napa menika sing nyelempit niku napa? Wektune. Oh, wektune. Nggih, nggih, nggih. Enak Wis pokoke lho. sehat terus nggih, Nduk. Amin, Dijaga kesehatane. pangestune, nggih. Omen. Mulane nek sampean ki modale suara. Paling tidak suara bagaimana utuh, apik iki dijaga makanannya, aja Leres. ngawur. Kudune Ngono. mangane sing apik piye, Mas? Yo Mame sing mau apik. aja sing panas-panas. Panas-panas apa contohnya? Nalpot lagi. Eh. Yo panas-panas umumnya nak di ademno sik. Oh, ngono. Iya. Monggo, Nduk, diparingi setunggal tembang, ya. Setunggal kayak mantuk ngono ya. Yo lho. Iki tanggapane sak Mbak telas. menawi wonten pamundutan, Pak. Nggih Pak Dalang, Nggih. Pak Purbo. Kalau mau wonten ingkang ngersakaken Lah. nemen wis rena-rena niku. Lho nggih. Oh, nggih. Kathah sanget. Oh nggih, sumela atur sawetawis menika dipun siaraken secara live streaming Live lumantar streaming. channel YouTube Nggih. Jupe Multimedia. Jupe Oh, multimedia. Channel Pemdes Grogol. Oh, Pemdes Pemdes Grogol. Grogol. Dalang Purbo Sasongko kalian wah, channelnya sing live kuatah sanget. Kathah Itu sanget. kalau wonten Kathah ke niki, 15. Pak. Nggih, nggih. Jangan lupa screenshot. Jangan lupa subscribe kuwi lho. Screenshot. Screenshot jane opo to, Mas? Subscribe kuwi opo? Yuk, langsung kemawon. Yo. Nggih niki dipun paringi bawa sing rancak nggih Pak. Nggih. Cocok, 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 Nduk. Anu mawon, belambiangan mawon. Mengke Nah. tibane Gerajakan Banyuwangi. Masuk. Kersane dijembeng kalih. Jengglek, jengglek. Dodok. Walah bocah iso biar Yo yo. Nggih. Iya, Sabar, Mas Bowo. sabar. sampean kelihatannya capek lho, panas toh. Iya panas badanku, kok tahu sih. Aku ini perhatian sama kamu. Panas hatiku. Ayo ayo sampean kon jenggleng ayo jenggleng ben kersane koyo nyambut gawe ngono lho. Lagi mau ora? Dah, mangga Rien. Maka Mampiat mayan Gending belam biangan. Sumbara kali bantas ya Cak Komen. Lah nggih. Ngoten niku lho. Tumbase teng pundi? Gawe karo ibuku ae. Gawe karo Masa ibuke malah ditawake karo Komen. Aku Kok gawe karo ae ibuku iki piye to, Nduk? Ini kita iya apik lho, pantas dipertimbangkan nih. Cak Komen suarane ya apik lho. Weh, belam biangan bianyu wangi apik. Yo. Lah ngono lho Mas. Pengendang iki lek ra di ngono sik ndak mungkin ngono. Tenan. Asine wong-wong ngesano sampean. Boleh aman, kok. Sakne nyapo? Ha sing jembleng kono kok. Lah iya kok. Ayo Mas, tanggap Mas, kendangin Mas. Masuk lali. Kendang irung garing ki mau boleh. Lah dalah. Saudan. Kendang kena udan. Larelan kita
ayo to. Cian. Yo. Kowe no wong bar aku kok iso. Lah iya. Gantian aku terus awakmu nyapa kok aku neh iki lho. Lah iya. Kawakmu ngono lho. Ayo. Dalam biangan belam biangan yuk aja takon seneng susah kang disangka tanah indah gumelayaring Taman Sari Nusantara langsung gerajakan mawon Mas. Ya Mas. Ini kan Salindri. Ada tadi bro. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilangaken susahing ati longgoh ring pasir pasiran sembyuran keredoyan ambi mangan selonjoran lanang wadon berat pinggir pasisir gerajakan bisik misik samayanan magrib janji urip bareng sir-siran ambi kendangan ngasli Banyuwangian
remote ning kono. Wis nganggo remote jane motor Tamiya iku pokoke Dek. luar biasa. Wes Dek Aku niken. bosen kok. Wis lempeng telu. Ora apa-apa. Wis ta sampean nyanyi kaya apa ae panggah ayo sampean iki. Weh. Tenan nggih Pak nggih. Ja. Nggih pokoke Masa? nggih. Niki asline kathah lho sing pengen nyedai sampean cuma sampean gak krasa. Nggih, ibu-ibu batin. Piye? Anakku ndane kaya kuwi mari aku wis pasang kabeh cak ngono ki. Dadi Kok iso teko pasang kabeh ki nyapa lho. niki nyun sewu. Nggih. Nyuwun berkahipun Bapak Kepala Desa. Nggih. Kalian menika nggih menika Pak. Pripun, Pak? Pak Multajam. Pak Ya, Pak Multazam nggih Multazam, sekedap nggih. nggih Pak nggih. Anu nyuwun berkahipun Pak Nggih. DPR. Pak Nggih. DPR DPR RI. Sekedap mawon kesanipun wonten pepanggungan. Monggo. Nah, nggih. Monggo Sepati, Cok, dipun Cok. Yuk. sepati, Cok. Pak Lurah. Monggo, Pak. Sareng, Pak. Monggo didampingi Bapak. Nggih. Monggo Pak Jalu. Pak Jalu monggo sareng, Pak. Pak Jalu monggo, Pak. Nggih. Monggo Mbah Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula lek ken munggah panggung ngeten iki rasane bingung madange. Pripun Pak Mul? Lah nggih to. Lah niki terus kula ken napa niki? Mboten enten napa-napa nggih, pokoke nyawer ngoten ya, Pak. Oh, lah nggih. Aku wis blak kotang ngono tadi. Oh iya. Aku gak iso kok kon anu gitu. Kuwi Nggih, ngapunten. jenenge bloko suto. Lah niku lho, Pak. Ah, Nggih. nggih. Ah, napa tujuane nak mboten niku? Dadi Aja ngono to. langsung to the point iki madange. Nggih paling boten ngaturi napa Nggih, kagem paring dawuh. masyarakat Grogol Grogol. menika bersih desa nggih Pak nggih. Nggih, nggih. Niki mugi-mugi masyarakat Grogol sakwise bersih desa niki saged bener-bener atine resik sedaya nggih. Amin. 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 Rukun, kompak bangun desa supaya desa Grogol niki menjadi percontohan khususnya wonten Kecamatan Sawu, umumnya wonten Kabupaten Ponorogo. Nggih. Pamit. Napa niki to, Ustaz? Nyanyi Pak, nyanyi Pak. Lah nggih ngoten lho Pak. Pak menawi ngersake. Oh, lek nyanyi niku kula wakilaken Ibnu Alfandi Yusuf nika nika. Wah nggih, monggo wakil. Monggo. Menawi wakil Ayo. biasane 750 lah. Monggo, monggo, Oh, monggo, Mas. oh, masih mas-mas ini ya. Nah, nggih. Boboan. Monggo Mas Adi. Mereka kalau mau dikata Kang Rawo lho Bu Binti, Oh Jim. Pak Agus Subiantoro, Pak Misri Effendi kados niki rawuh. Nyuwun sewu Pak. Anu Mas. Niki kersanipun saged kompak, adil dan kebersamaan. Ah, piye? Ternyata info yang saya terima tidak hanya beliaunya Bapak Multazam, Multazam. tapi masih ada Bapak DPR yang lain. Monggo Yang lain. sareng sekalian nggih. Oh ngaten Ya nggih. monggo Ngaten katuran rayogi lek Jengkar ngoten. saking Palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan monggo Bapak. Ah, Nggih. Jim, monggo. Monggo Pak Agus. Ingkang boten saged kula Pak sebataken. Agus. Monggo Pak. Pak Agus, Pak. Sinten malih? Bu Binti nggih rawuh. Monggo Pak, monggo Bu. Oh sisan gawe le gayeng. Kersane tambah regeng gayeng lah. Monggo. Monggo. Bu Leli. Dumateng Bagus. Bapak Istri. Nah, Monggo. sedaya. Nggih, sedaya mawon. Bagus. Bagus monggo. Pak Istri monggo. Bu Binti kali Mbak Leli monggo. Monggo sareng Oh Pak. Bu Leli nggih iso rawuh pura. Monggo. Sisan le gayeng. Monggo. Rada keling-kelingan boten pati ketok niku mriki.
niki ngeten niki Pak. Pripun? Pejabat-pejabat nggih ingkang tasik remen kalih budaya tasik Leres. purun nguri-nguri budaya Jawi. Nggih, dongane siji Cak Dodo. Pripun Pak napa niku? Muga-muga sok ben genti do nangkap dhewe. Lah, amin. dalah. Niku pun dipikirkan, Pak. Pun Nggih. dipikirkan. Monggo Pak paring dawuh, Bapak. Pak Pandi, Pak Pandi, wetinge Pak Pandi. Monggo. Nah. Nah, nggih. Oh, Kok anu mike kok diuncal-uncalke iki jane napa lho iki jane? Lah sanes penyanyi lho Mas. Mboten. Bingung terusan. Alah jenengan niku napa mun ta sak ngono. nggih Bu Leli nek mboten nyanyi nggih kenapa itu? Lah, Apal. masa. Nggih. Monggo Bu paring dawuh. Monggo Bu paring dawuh napa kagem sedaya masyarakat Grogol mriki. Grogol. Selamat kagem sedaya warga Grogol, khususipun pemerintahan Desa Grogol atas bersih desanya. Mugi-mugi Grogol tambah maju, Amin. Grogol tambah sejahtera warganipun. Amin. Kados sloganipun Pak Bupati, Grogol hebat. Amin. Luar biasa. Top. Nah, terus Pak Agus paring dawuh. Lah nggih, monggo Pak Agus salajengipun. Pun iki langsung nyanyi mawon. Ku lek paring dawuh ora nyanyi-nyanyi. Oh nggih ngoten. Lah niku lho sing dikarepke. Pun. Masuk. Masuk nang ngoten niku, Pun. Tak tunggu balimu, Mbak ayo. Oh nggih. Siap. Sesarengan Nggih. kalih Mbak Niken Mbak Niken Salindri. Salindri. Iki namine Mas sinten? Kula Mas Ibnu Alfandi Yusuf. Mas Ibnu. Nggih, Mas Ibnu. Pun Sampun gadah garwa? Dereng niki tesih dagangan nih. Apa Lah, tasih dagangan nah, cocok. Yes. Hihir. Pak Multajam Calon kita ya pas. DPRD Provinsi cocok. Kowe iki lho kok meneh cek nyapa lho kok iso. Umurnya pinten Mas? Umur nyusul kula 25. Oh 25, Nggih, kacek 25. kacek piro kacek kacek 10 tahun lah ndak apa-apa Cek. Apa? Lek gelem ngenteni ndak apa-apa Enggak Mas. apa-apa. Sementing disiapno ATM jenengan nggih. Siap. Kedah kandel nggih. Soale skincare lho larang lho. Oke niki mau pamundutane tak tunggu balimu kalian Bapak. Nggih. Monggo langsung mawon. Ya Mas, Bambang. Ya. Masa ya ngono to, Kak? Ah, nggih. Yuk, Ya Mas. Dados. wonten setunggal tembang tak tunggu balimu cahya. Sik dadak goleki lagu Nggih. iki rada lawas. Sasarangan campur sari napa niki? The Lion. The Lion. Lion. Yo. Lion. Apa yang pesawat? Piye sawangan kuwi sindanku kuwi Cak Komet. Condronen. Walah, Mriki lho, Mas. Cocok mriko. Wis ayo ayo. Bener ngene iki bener to. Piye bener nek ndi? Lamun tak aku ngono, Heeh. mau dadi karo kene. Piye? Wah, bahaya. Bayane ning ndi, Mas? Anak-anak mesti cilik-cilik. Oh, dolan nang guritan dintekno garangan ana. Kijane anak pitik to piye kok dintekno garangan ki nyapa lho kok. Anak iki memperbaiki keturunan. Ah, Pun anu tasik sekolah napa? Tasik. SMP. SMP to? Sampun manak pisan. Pun manak pisan. Walah, Lah niku anake sing gonang nika lho. sing pundi to? Sing gonang niku anake. Niki. Kok mboten Nggih. ketiri? Ketara kok ketiri iki apane kok iso ketiri kok. Alah. Nggih. Nggih, monggo Mbak diparingi setunggal tembang. Monggo kali kanca-kanca panjang ngeslong apa karo The Lion. Nah, Monggo nggih. anut. Ya. Pundi Mbak Bella, Mbak Ani? Pun los bebas. Kali kanca musik apa kanca gamelan? Yo. Ya menika kala ugi wonten panyuwunan podang kuning Nah, Mas Nur Kolis. Nah. Wartawan iki kanca-kanca. ugi niki tasik memantau Pak dari jauh Nggih. wonten anu Pak Lasiran saking Nganjuk niki kula di-inbox Pak. Oh. Pak Lasiran Nganjuk selalu memantau ngoten Nggih. niku. Nggih. Pepunden kula Pak Ribut Nggih. PKS menika ugi memantau. Insyaallah jeng ben nggih ningali nimali Petruk kali Cangkik kali Limbuk niki. Oke. Monggo diajeng. Ngaturin apa? Oh. Baik saudara semuanya, Grogol bergoyang balap yang sangat luar biasa. Mbak Mia niki nih Mbak Mia. Mbak Mia. Piye?
Ada si cantik Tias. Tias. Dan juga ada Mbak Sopo kok? Sopo? Mia. Nya. Ah, oke. Yo. Ya. Ya, yo. Mbak Dwi 3. Spesial. Masuk. Nah. Tolong dicek keamanannya. Safety first. Safety, Pak. Aman ya? Aman, panggung Karena aman, Pak. malam hari ini sekitar 250 kg. Langsung gitu. Aman. Yo. Rasanya cek kaya nang omah ya tanggapan. Sing nomah yo gedhi. Iya. Takon melak diet pisan malah ra nurokno wong. Ora nurokno piye to, Mas? Apa iyalah nak kadung diet ambune ra karo-karuan, Pak. Loh, Kuwi diet sing piye kok mambu? Ya biasa nganggur turu yo terus diet ngono iki. Entut. Lah iya bener. Diet ki tegese ngurangi mangan ben awake Nggih. cilik ngono lho, Mas. Iso Koke. sampean ki kok muni nyelot bengi, bobote nyelot mundak. Maksudnya- Ngono piye? Maksudmu piye? Maksudnya- Kene, tengah-tengah kene. Waduh kok tengah. Di antara Gapura. Betul. Maksudnya ini berbobot kualitasnya semakin malam loh memberikan yang terbaik untuk grogol. Oh, Betul. no. Nggih kok ya. Halo, Dedek sini Dedek, sini Dedek. Iya, Aa. Awake dhewe iki wis beda kelas. Awake dhewe iki kelas keluarga kaya. Oh gitu. Beda ya. mbek keluarga kono, Loh. keluarga sumpeken ketoke kono kuwi. Dah. Kenapa? sumpeken ki apa? Sumpeken iki maksudnya ki anu to, Pak? Jemput tuh, Pak. Pakan pikiran ngono, Pak. Oh. Piye? Lihat kanan kiriku Kenapa? penuh dengan gajah. Kok iso gaje jane Lah kene cilik itu malah diputel-petel nih. kok iso gaje iki jane pentrol bakso to Memang iso omongan orang lho. wanita pertama kali kalau mandang saya tuh pengennya kayak pengen cerdas aja. Jadi Enggak. sabar lah. Enggak. Enggak loh. Lah ya kok gak piye? Lah iso omonganmu. Lah nek aku wis cetha lho kepenak. Siji wae kanggo selamane. Sayangku. Ah. Ya kudune sampean ki ya bangga ngopeni bojo loro iso ginu-ginu. Ginu-ginu. Lah kono deloken to, Mas. Ngene, Kudune sing ngopeni ki ya sing kuru, lah kok sing ngopeni sing lemu. Maksudnya ngene lho, Mbak. Nggih. tetanggane ku lho. Ibaratnya kula niki nggarap sawah 2 hektar. Lah tak pacul dhewe ora jeleput apa piye? Mas. Piye ora sayang? apa, Piye? Koyok sayang. kae lho. Piye? Lah, tak Sing romantis. Ya tak Kayak kae. ya tak Dah. lagu romantis. tak imbui 100 ijol. Wis ora iso. Ulah loro lho. Kok iso Ora. ijol ya? Gak guyon, Mbak. Wani sampean. Guyon sayang, alah guyon. Iso. Lah kuwi sing lanang dikeremus sing wedok entek lho kuwi. Mas nyuwun sewu Mas, kuncine C Mas. Jreng. Wah. Kuncine apa? C. Kok yang ngerti kunci. Satu lagu Dedek. Iya, Kakak. Yen aku kangen Apik ya, apik mesti apik. yo Apik sih. kangen karo sliramu Kono kangen ora. tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu dek tak les-les fotomu ning dompetku piye dek Wani mangku ora tak komen. Enak, Mas. Lah, enak nggih Jajal Mas sing ngono kuwi iso kok gak ya Mas? Kira-kira kuat apa ndak ya Mas? Pokoknya aku golek lagu sing apik ngono kuwi. Kaya ngono iki, terus di panggung ngono. Ah, Iso. Aku gak mau, aku gendong. Gendang. Bangka kita. Bangka piye ya paling gak kayak sing romantis penak kaya aku ngono lho Mas. Suaraku ra kena jak komunikasi. Mas aku sing nyuwara kowe sing bergerak yo. Oke. Berani Mas. Aku sing dhisik. Yo sing mbok pilih sing ndi? Bojo loro ya. Ya mbok nom apa mbok wek sik. Tintang. Ya bareng. Sing kan mampu sik ning ndi? Nah aku nang ndi oke ya wong padha gembuke lho. Kabeh nek nondang. Yo. Ini sak rambahan kono. Lah ngono lah ya. Ya toh. Aku mau sing kene. Yen Aku dhisik. yen aku kangen
kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku Cak Kundet sesuk salah urat iki. ya aku kangen kowe kenapa Kok malah tertekan? Ora ketok mesra kok kaya maling kecekel ta. tapi so sweet lho Mas sampean So sweet piye to? Mas sing gawe munyer-munyer ngono kuwi. Iya munyer-munyer ning ya aja bareng Ya embunglet. kentenan nek nendang pon karo pon. Lah ngene lho. nah Kalau apa Salim toh. Ya aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng HP ku saurono saurono Apa kowe? iki wis tapi apa gak tau mangan mik to piye wes kuwi sing apik kuwi kok ini deh apa bisa bahas aku marah dulu kok malah bingung ayo Iya ta. Iya di si ono. lho ngene iki piye to gak tau duet apa piye tapi ya tau mulai diwarai pasangane Aku suwi gak nyanyi. heeh yen aku kangen karo sliramu nah langsung dipaku elus fotomu Paku, no. neng dompetku seres sing lanang nyapa lho sing golek posisi yen aku kangen tapi aku ya pikir-pikir ya piye to Mas piye to sampean iki Jeng tak antene lungguh. lah ngono ken tak pangku kucingen tanggung jawab aku ora kena Lho ya kaya kuwi mau kok. jawab aja apa kresek Mas kresek kenapa kon njaluk kresek barang iki arep buka piye to iki sing sijine ketok apik sing Gue sijine. masuk. Sing iki lho masuk. apa wis pas bareng Mas ayo ngono ayo marahi bayi lho ayo baca punya apa Gila nih. Ya ora. Apa kowe ra kerasa gum tak batin sabendio. Rasa ora. gum Ra bakal. Lah dalah. menengah iki lho wis pas kok malah iya kok wayahmu nek dhewe kok nek wis musik entek wis padha mulih lah Ya sia-sia kowe iki kok sia-sia lho. suarane ngelok Ketemu ning hatiku. sekali lagi Apa? Bisa bro. hancur Kok ndek men to Mas? apa Kita aku karo junjungan ngono. apa Karo junjungan. Junjung met wong lanang ki tanggung jawab karo wong wedok lho ayo. nek diangkat Ya diangkat mendhuwur no. Tapi aku madhep rene. Ndang. diangkat piye Ya cerapa ora masalah profesional. aku kurang-kurang dino ora kuat Ya nyapa lho. sibuk Sibuk apa kowe iki Ibu basa? apa kok ya? bang Kaya nglebokno mentok lho bong ki jane apa lho kaya iki. kuat lho kaya Kowe iki wong lanang kudu rasa ngono lho. Ya, ya. Rasa wong kok piye? Bojoku piye? Ngono. Apa sampean wis ora kerasan karo kono? Enggak. Tak omongi to, sampean untuk kono kecewa seumur hidupmu sampean. kali-kali kudu kecewa Iya, Mas. Iya to? Heeh. Lah nek kaya aku wis jelas gagah pitekso lho. wah bagus. anak-anak galon iki Galon. berikut saya mengetahui Piye? Pripun? meskipun punya sampean rada cilik Heeh. neng aku yakin nek urusan goyangan lebih mantep yang ini Lho lho. Wah. iya juga deh kowe tok Berarti sampean nyepele sing cilik sing Ah, guru. meneng Aku mau jogetku ya apik lho Mas. gak ngerti sing tengah Sing tengah piye jogete piye sing tengah? Sawangen lah. samangane meneng Piye? tapi Piye? Wo, kuwi jenenge angin lesus. ayo duduk Dibuktikan. Buktikan. Buktikan. Sing ndi nggonku sik apa nggonku sik? ya paling gak contoh sih Oh, ngene. Oke. madhepe merono miring Ya, sayang, kaya ngene ya sayang. Iya, heeh. Wis aja gigu karo pasanganmu iki ya. Penak.
Dhewe nyapa to. Biasa lho. Sampai sik tak cek. Oke, cek. Anu kendangnya ketukane sampe nih Mas. Ya. Dut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, tung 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 tung, dut, ketek gendut, ketek gendut, oke? Ketek ndasmu meletek kuwi. Iya. Ora nek kendang kok ketukane kok ketek gendutan. Ayo rungokno to kendange. Kendange piye? Ayo Mas, kendang. Ayo Mas, kendangnya Mas. Yo. Iya. Wah, iki sentimen kendang wis abate nyapa lho. Matur nuwun lho Mas, nomor HP-ne piye? Padha karo nyek sing joget ketek genduten ngono to piye? Lho, lah kowe ketek ora? Aku ora ketek lho, Lah Mas. kowe ora merasa ketek kok nesu ki nyapa? Lah tapi kono gambeli aku berarti padha karo gembali ketek Justru genduten. kowe matur nuwun digambeli. Lah nek kowe munggah ditahlili piye? Kowe Ayo piye coba nek ditahlili. iya to iya Jasa lho kok ora penak. La ilaha illallah. Wis. La ilaha. Gak wis. Wis, wong aku kok. La ilaha illallah. Wis to lah. Wis to. Apa? Paklikku mati tak tinggal poli kok. Oh, Aku iki trauma. ayo wis langsung siap. Akrungu Suarane kendang tu mbokmu. goyange ngene lah. Mbokmu penontone Cokrat cingkrat goyang-goyang. Dung dung deng tak lut dung glung dung dung. Kak, iki goyange gak enak bangkeanmu lho malah renek kok. Wong ra urut isin aku dipirsani masyarakat Grogol. Ra urut piye to Mas? Aku yo wong umume kok gak urut. Gak kayak wong umume bar kepala, gulu, awak, pinggang. Lah iki langsung bar kepala kok langsung awak iki gulu mundi. Iki ya gulu Mas. Kok kaya uga. Kowe aja nyebel nyuwun sewu lho Pak. Iki nek gak tak omong saiki kowe mesti kowe gumun karo aku. Piye? Anane gulu kaya ngene lho Mas, nyuwun sewu. Iya. Kowe ngenane benyang wong Jakarta, pegawe mebel. Dinten pira to Mas? Sak M 500 juta ra tak kene. Kene. Ora kok ngene iki ngono. Wene. Ora perkara ngono. Ya betul. Lah dituku gulu sandas. Alah sesuk diganti Ganti. Duwe sak M tuh kok nendas cilik-cilikan lho Mas. Nyapet ganti pitik wae. Caki asu iki suwe-suwe. Lah wong kancane dituku gulu sandase kok gulu genti ndas elek-elekan apa enek to piye? Asu kae iso ngene. Wis apa ora? Malah kaya apa. Ngene lho tak contoh. Piye? Yo, Nyanyi. Krungu suarane kendang mbokmu Ekspres. penontontane joget goyang-goyang tundung gentak des iu Ane lumes men. Pertama. Oh, sapa sih? Lho Kono. Udah iki karuan mantep kok. Iya to iki jane sing dijajal Dik, bojone sapa? sampean aku wis kalah karo kono Dik, sampean aja kalah ya Dik. Mau piye Mas? Lha jelas iso. Mau piye? Mau piye? Dah. Iki lho. Dik rene Dik. Aku wis mulai kemringet lho Dik. Diajari tak dodot diajari. Ayo musiknya Mek. Yo. Krungu suarane kucing tus meong Penontonne cingkrak goyang-goyang. Gak kowe nak sing lanang bareng goblok e pol. Iya gak ya bener tak usur-usur ngene to Mas. Usur-usur ae guri-guri ngene. Dung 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 tak guri ngarep blok goblok. Ngoh cengok. Lagi kleru sithik kok nusu-nusu. Yo siap. Ayo. Krungu Suarane kendang Okmu penontonne joget goyang-goyang. Aku malah kaya kethek anyang-anyangan asem kok. Iya kan ngerjani wong. Malapik sampean lho Ancen sing didol ning luwakan ya sing ngene iki kok seneng mentok. Jan. Gonmu piye gonmu modelmu kok nyepele wong kowe? Wis ora usah waduh wis ngerti nek ade menang kuwi wis ora usah. Jauh. Nggih, menika wong mbok bilih Mbak Lurah badhe kersa minggah malih. Mboten, los mawon. Napa diwakili kan? Pak Po. Pak Pone kathah iki 8 kok. 8. 8. Mbah Po, monggo. Bapak pripun? Pak Plegek. Pak. Sing bapak kuwi ya Pak. Bapak iki ya kuwi. Nurokno anake. Anake wis Pak pinter. Po, monggo Pak Po.
Mboten. Badhe ngersakne lagu napa mboten Pak Wong? Sik to. Lek perangkate ketinggalan mboten jawab. Nggih. Mbok yo sekali-kali sing ditanyai majelis masyarakat umum. Lah nek kono jalan tek kono. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan ingkang ayu-ayu sulistya ing warni. Nggih, mantuk. Lho kok monggo mantuk piye to? Badhe ngersake tetembangan apa, Bu? Sing niki to. Ancen nggih. Piye? Ancen nemen niki ancen. Niki nemen nak teraya. Nemen nggih. Bocah niki. Mas nemen ki lagu ya. Oh, lagu to to. Lagune Denny Caknan ki lho nemen. Iya. Nggih to Pak nggih. Mangsane aku ora mengikuti FYP to piye? FYP tak ikuti aku. Jan nganti kaya apa. Satu permintaan hadir dari masyarakat Grogol. Oke. Oke. Langsung saja kita kasih ada nemen-nemene. Nemen-nemene. Nemen-nemene Cak Nan. Oke. Grogol bergoyang bersama Candutnya Indonesia. Semuanya tangannya di bawah. Di atas. Semrawut kok. Nggih. Menika Apa Pak menika? kehilangan kunci kontak dan remote merek Honda. Nggih. Yang menemukan mohon menghubungi panitia. Perkiraan hilang di perempatan Bali Desa Grogol. Nah, nggih. Berarti udah niku. Nggih. Ya Honda. Nggih, aku gara-gara enek to ganjel to kewirangan jogetku to, Mas. Pripun? So bleset kabeh. Sing mula wangi sing tengen aja budek ngene. Budek piye kira ya Titen tengen to. musik iki penting kok ya. Lho mari senggaan ganjel to niku lho Mas. Karepe ya pas biasane ora ngono lho Mas. Lah piye to? Ya langsung ding tak ding tang ding ngono. Kok enek to ganjel. Nggih. Nggih, pripun, Lain Pak? Kadang lain belalang tedak winangsulan libur kalajengaken mangke wanci gara-gara Mas. Wih, Nggih. Komet Mas. Oh, Eko. nggih, nggih. Menika ora krasa lho wis jam 1. Nggih. Guyon karo panjenengan itu ternyata luar biasa menyenangkan. Ya alhamdulillah. Donga tinunga mugi-mugi tetep sehat saged pinanggih malih. Amin. Amin, Bupati lepet ora liwat andum selamat. Amin. Mas Komet Mas Dodo. Injih, nun nggih, nun nggih. Nduk, apa mak lakone iki dawa. Monggo iki lakon anyar. Kok anyar piye? Ya nuhoni dawuh saka Pak Jalu supaya lakon iki kudu ngene. Ngono ya Mak. Iya. Nderekke sinuwun kang lagi obong dupa ya Nduk. Iya Pak, ayo Pak tak derekake. Gandane kang sekar gadung lawan kembang-kembang menara kang esmu harum winar lan ayat-ayatan hatiku semua mengambar-ambar waraku pusing tupaku melon kalon hawar mega ler membo bathara aja turu sore kaki ana dewa nglang jagat nyangkeng pakar kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagian dipun wong melek sabaran narimo pancing madyaning sangkar pamelengan Prabu Anomarya Gatotkaca bangsa semedi sadegep saluku tunggal nutupi babano sanga 11 buntu kang kalih kaling-kalingan lemah kalingga buana arane manteng pangesti ngarat atas marang pangwaosing dewane
ing sedya mugia manggih raharja negari Pringgondani sini gekang kinocap nengno kawuwusa wadya bala saka negara Giling Wesi tinindian Rekyana Patih Kumbara Yaksa wasamya sampat bebudalan hangepung wakul binaya mangap negari Pringgondani dasar Giling Wesi negara buta mula bebudalan ratune buta patihe buta prajurite buta nunggang kreta kusire ya buta jarane ya buta nalika semana katon nanggap wayang yagane buta sindene buta sing menungsa mung dalange tok mangkono ing madyaning alun-alun negari Pringgondani